Ragi kecap khas Banyuwangi. Ana hang takon, "Mbok, riko masak iki tau bingung ta?" Jare sapa sing tau bingung? Yo hang bingungan yo. Wes ayo sing usah bingung-bingung kayak isun duwe PT Kampung nak son gawe ragi kecap ben wis engko ragine son tulis ben wis ya. Ragine ku koyo biasa wis kau. Digerus solong wes sampai halus kayak sampai rambut ya apan gerus. Iki engko yo kapan mari digerus langsung digongsok wes. Iki lengone wes panas ya dilebokaken godhong jeruk serai ambil laose solong terus ragine mari digerus mau. Didoleh kecap wes aja kari akeh sedeng-sedeng biawin. Mari ku dilebokaken wes PT Kampunge. Iku mau PT Kampunge wis mari sun rijiki ya wis sun kumbia. Son tambah wedang kayak diakehi solong wedange. Son tambah uyah micin gula pasir mari ku digaluk maning kau. Mene cepet empuk iwak pitike ditutupi solong. Acak dibuka solong tiba wis me asat kayak kok. Nak son galuki solong kayak mene rambut rasane. Ragi kecap iki wis sing ana PT Kampung nganggo PT Horon keneng. Matang wis kayak ragi kecape. Ayo wis kayak madang nganggo sego anget kayak enak yo anget-anget. Mene tambah enak ditambah tempe penyet kayak. Monggo wis kayak ayo madang nganggo ragi kecap ambil tempe penyet gitu ben wis.